Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridho illa syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi azwaji wa auladi wa dzurriyyati wa ahli baitil tahirin ajma'in. Thumma ila hadratil jami' masyayikhina ustadina rabbir rohina jumlatul muslim muallif hadzal kitab musannif hadzal kitab muallif alladzi ta'allamna wa 'allamna usan muallif hadzal nafa'ana Allah bi ulumihim wa karamihim wa barakatihim fid dharain amin. Syaurillah lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Pengawasan kita pun menangi malih pembahasan sing kemarin tentang arkanus sholah, rukun sholat ada 18. Sekarang menuju yang ke 8, yang ke-7, raf'ul minar ruku' atau i'tidal. Rukun sholat kaya awake dhewe biasane sholat sing nomor 7 niku i'tidal. Wa thaminu utawi kang kaping 8. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrari amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wastaminu utawi kang kaping 8 iku atumakninatu tumakninah fi ing dalem i'tidal. Al-i'tidali tegese i'tidal. Jadi di setiap gerakan rukun salat mulai dari rukuk niku ada tumakninah. Tumakninah niku berhenti sejenak, meneng anteng sejenak. Biqadri subhanallah. Sing nomor 7 i'tidal ya kudu enek jedane, maksudnya enek tumakninae. Lek mboten enten tumakninae berarti salate nggih mboten sah. Wata sing utawi kang kaping 9 iku sujudu sujud. Marota ini kelawan rong ambalan fi kulli rakaatin ing dalem saben-saben rakaat. Jadi sing nomor 9 niku sujud dirangkep 1. Misalnya salat subuh 2 itu kan niki dirangkep. 1 rakaat kan 2 sujud niki masuk 1 rukun. Boten piyambak-piyambak. Wa qalluhu utawi kidik-kidike sujud iku mubasyiratun. Iku mubasyiratu ba'di jabhatil musolli. Tetemune setengahe bathuke wong kang salat tetemu mawadhi ngasujudihi ing dalem panggonane sujude musolli minal ardi saking bumi au ghairiha utawa liyane arad. Di sujud paling ringan niku bathuke niki nemplek nyang bumi utawa nyemplek klemekan sajadah utawa liyane apa kloso kah apa liyane apa karpet apa langsung yang lemah nggih saged. Pokok tempatnya lemahnya suci.
Nek niki urung sampai ketemu lemah terus wis ngangkat ya berarti mboten masuk dereng termasuk melok rukun. Lek ora termasuk melok rukune ra digenepi ya otomatis salate mboten sah nggih. Itu kudu nemplek bathuke. Ku ya tandane awake dhewe napa sing paring sakral awake dhewe sembahyang ya niki sujud niki. Wa id tarom namtu fi rukungi wala sujudi. Kenikmatan sing paling utama niku ya awake dhewe lek sujud niku. Bahwasanya awake dhewe lek ngedoki lek awake dhewe iki ya namung kawula awake dhewe iki napa ya intine ora iso napa-napa. Ngedoki niku. Wa akmaluhu utawi luwih sampur-sampurnane sujud iku yukabbiro yen to takbir sapa wong lihuwiyate krana arahe temurun lisujudi maring sujud bila rofkin kelawan tanpa ngangkat bila rof ngiyadahi kelawan tanpa ngangkat tangane wong Waya dongu lan nyelehake sapa wong rok bataihi ing dengkul lorone wong sumayadahi nuli tangan lorone wong sumajab hatihi nuli bathuke wong waang fihi lan irunge wong. Jadi sampurnane luweh utamane sujud sampurnane sujud niku awalan sing paling dhisik dengkule nek saged nek dengkule lala mboten sakit. Sing sunah pertama niku waya dongu rok bataihi. Sing maju dhisik dengkule. Lek dengkule sehat. Mesti nika sami Allah liman hamida. Allah medhun niku lek sing sunah mboten tangane riyen tapi dengkule riyen nggih. Bar dengkul terus tangan. Waya dongu rok batai summa yadai summa jabhati bertangan terus bathuk. Bar bathuk terus irung. Iki sunah kabeh sunah nemplek niki. Dengkul tangan loro niki tepek niki bathuk kalian irunge niki. Pomo irunge ra nemplek pripun? Ngeten ngene. Duk duk sret. Nah, pripun? Sujud sah napa mboten kira-kira? Sah mawon. Akolu niki sing utama niki bathuke niki nemplek nyang panggonane sujud. Pomo irunge ra nemplek sing penting bathuke wis nemplek niku ya sujude sah nggih. Tapi lek bathuke irung sampai nemplek wis diangkat. Nah niki ya mboten sah nggih. Wala asiru utahe kang kaping 10 iku atumakninatu tumakninah fihi ing dalem sujud. Jadi kabeh niku wau katka ruku, iktidal, sujud niku ya panggah tetep jeda. Nek mesti tumakninah ya anteng sedelok niku wau. Fi ay sujud iki sujud bihaitsu yanalu kelawan sekirane merkoleh. Mawadi ngasujudi ing dalem panggonane sujud.
Tiqalu ra'sihi apa apa sing teko leh tiqalu ra'sihi abote sirahe wong wala yakfin ora cukup apa imsa surasihi ngepoke sirahe wong mawadinga sujudi ing dalem panggonane sujude wong bal yatahamalu barek metelno dadi tetepne bal yatahamalu balik metelno utawa netepne sapa wong bihaitu laukana kelawan sekirane lamun ana iku tak tahu ing dalem ngisor-ngisore roksun apa kotnun kapuk masa umpamane lanak basa di angka basa yakti dekok apa kotnun wadharan petelo apa ataruhu labete kotnun ayati ing atase tangan jadi nek tumak ninae niku napa tumak ninae wonten sujud niki sunahe niki seumpama niki lho maksudnya bathuke nempleke yang bumi niki yang panggonane sujud niku pomo niku di enten kapuk ning ngarepe maksudnya ning nggon sujud niku kapuk niku pomo otomatis kapuk niku kan berdundung ngoten niku ya niku kudu iso cemet lek ra cemet berarti sujude mboten sah nggih iki kudu harus niki nemplek niku wae ditenetne nek sunah ditenetne tapi ampun nemen-nemen diyetne nggih dok ngoten. Nah nek anu ngoten nika napa sing iso sampe ngecap ngoten nika gedukne napa ya Mas kira-kira pengen ora sampe ireng-ireng ngoten nika. Iya niku husnudzone awake dhewe berarti ya sregep sujud ngoten mawon. Nggih. Pancen ya gayane sujud. Tapi pancen nggih lek misale awake dhewe kulino terus lek renek lemeke lho. Lek sakniki kan lemek kathah maksude sajadah sing kewantil sing empuk ning penak nggih enten. Sing biasa kaya tinggi awake dhewe niki ya enten. Makanya enggak mboten enten alasan lek napa nika ngecap menika. Lek diarani ahli sujud ya memper mawon. Nek toke ngoten nika. Lah nggih. Tuwet tepene Pak Bul. Nah nggih, seru enggak serukne. Min athari sujud nggih Muhammadur Rasulullah walladzina amanu ma'ahu asyidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlam minallah. Ini ku lek sing di kan enten to sing bekase benjing pas didelok awake dhewe besok waktune timbangane amat terus sing didelok bekase sujude ya ora sing ireng ngoten nika. Pokoke awake dhewe wis nglakoni kewajibane awake dhewe. Maksudnya kewajibane ya apa sing perintahe pangerane awake dhewe. Ya insyaallah niku masuk. Pancen ra gelem tuku sajadah sing kandel paling ngono mawon. Tapi ya husnudzone awake dhewe ya niku, ya sing genah mesti tukang sujud enten mawon.
Mbuh salat mbuh enggak tapi nggih. Pripun Mas Putra? Iya, iya ta. Eh bihaitsu law kana tahtahu qatlun masalan langka basa wa dhahara atharuhu alal yati. Lau furidot tahtahu. Lau furid lamun den tarik apa qatlun tahtahu ing dalem ngisor-ngisore tangan. Dadi lek ditarik genah ketara niku misale bar didelehne nika biasa ngoten terus nalika sujud niku genah napa sok utawa rata. Niku genah kudu niku napa lek misale lek mboten niku dipetelne utawa mboten sampe nggaduk. Syaratnya tumakninah sujud nggih niku. Wal hadi asyara utawi kang kaping 11 iku al julusu lungguh bena sajitaini ing dalem antarane sujud loro. Sing nomor 11 iku lungguh antarane sujud loro. Dongane piye Mas Putra lungguh antarane sujud loro? Dongane Mas Dim piye Mas Dim? Kae lho bar sujud terus duduk di antara dua sujud. Iya jajale. Mas Duan lah sing apal iki. Doane bacaan di antara dua sujud. Duduk di antara dua sujud. Kuwi lak subuh. Duduk iftiroh di antara dua sujud. Allahumma Allahumma Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzukni wahdini wa'afini wa'fu. Ya niku kuncine uripe awake dhewe ya niku lho. Doa niku asline. Lek Rabbi firli lek dosane di ngapura Rabbi firli nyuwun pangapura kula ing panjenengan. Warhamni lek di ngapura terus diwelasi. Nah niku ya napa cara donga niku uruntutane awake dhewe benjing ya niku donga niku. Warfa'ni warzukni wahdini wa'afini. Lek wis wa'afini wa'fungani wis di ngapura wis rezekine wis jembar sembarang-barange jembar ya niku. Ya ada 8 niku. 8 apa 12 toh? Mas Dim. Niku wae. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzukni wahdini wa'afini wa'fu ani. Duwe rezeki akeh awake sehat kewarasan warfa diangkat derajate lebur sekabehane dosane wa'afini wa'fu ani. Ya niku dadine awake dhewe sehat sekabehane. Ya sehat finansiale, ya sehat awake, ya sehat. Nek ndonga niku penting, ndonga niku ora sekedar
Yo ora sekedar bacaan niku artine sangat mendalam doa niku. Nggih. Wah, apa wis. Al julusu baina sajdaini fi kulli raqatin ing dalem saben-saben rakaat sawaun sholat. Iku padha kok utawi yen to salat sapa wong kok iman hale ngadeg au kok ngitan utawa lungguh au mustajian utawa turu miring. Jadi niki duduk di antara dua sujud niki yo baik wong sing iso ngadeg utawa namung iso lungguh utawa namung iso turu miring iku ya diniati niku. Lek isone turu miring utawa mlumah ya pokoke bar mau turu miring ngoten nika lek iso ngangguk ora iso pemumik kedep ya kedep. Lah niku niate pokoke ya lungguh lek meskipun ra iso lungguh. Wa aqallu matur suwun bos. Wa aqallu utawi luweh kidik-kidike sujud iku asukunu meneng. Ba'da harokatin sak wise obah-obah. Ba'da harokati a'dha'i sawise obah-obahe pira-pira anggautane wong. Jadi niki paling sederhanane lungguh niki pokoke nika bar sujud yes meneng pomo sing isone namung turu miring ya bar sirahe niat sujud ya mbuh didinglukne mbuh oleh isone namung kedep ya mbuh kedep bar kedep niku meneng. Nah niku paling sederhanane lungguh niku. Lungguh di antara dua sujud niki. Nek sampurnane pipun? Wa akmalu utawi sampurnane julus iku aziyadatu tambah ala dzalika ing atase mengkono sukun. Bidungai kelawan donga alwarodi kang tumeka fihi ing dalem sukun. Ya niki lek sing luwih sampurnane ya doa mau sampai selesai doa niku wau. Rabbi firli warhamni jeburni warfa'ni warzukni wahdini wa'afini wa'fu'ani ya. Sampurnane niku sampai niku. Apa? Ini kudu ini bawane kirana bawane karo ibu. Karo ibu. Karo ibu. Terus sampurnane sujud lungguh di antara dua sujud ini meneng sampai kira-kirane maca dongae wau sampai entek niku. Fala ulam yajis mengko lamun ora lungguh sapa wong baina sajdaini ing dalem antara sujud loro. Bala sora balik dadi sapa wong ilal julusi maring lungguh. Jadi iku aqraba luweh parek
lam yasih mongko rasah apa lungguh. Jadi lek misale lali utawa ya orang lakoni niku, orang lakoni lungguh bar sujud terus ngadeg. Era ngono langsung sujud neh. Niku pripun? Ya lam yasih niki yo. Dadi salate mboten sah. Napa kira-kira enek? Berarti lek diceritakne ngenten iki mesine nggih enten. Kaya sing misale dereng ngertos salat, dereng paham salat, terus nembe mukallaf wonten nika dereng belajar, dereng napa lah terus pengen nglakoni salat dereng ngertos tata carane, dereng ngertos rukune, syarat rukune dereng paham, lah lakoni salat mawon. Piye carane rukune enek pira ora ngerti. Lah niki lam yasih niki. Tapi niate nggih pun sae pomo niku. Rukun salat sing nomor 11 niku duduk di antara dua sujud. Sing nomor 12 niki wasani ngasariku atumakninatu tumakninah fi ing dalem julus. El julusi itu julus bena serta ini ing dalem antarane loro. Jadi kalau sanjangne wau di setiap gerakan sholat mulai dari ruku sampai kembali lagi berdiri niku awake dhewe diwajibkan tumak ninah utawa anteng sedelo setiap niku wau ruku iktidal sujud lungguh. Nah niku nderek kitab niki masuk rukun salat niku. Enten sing mboten ngarani rukun salat nggih enten. Sebagian ulama sunai salat nderek pun nderek napa nderek niki gerakane niki. Tapi lek menggawe awake dhewe, ulama-ulama awake dhewe. Ulama-ulama dhewe sapa ae? Ya guru-gurune awake dhewe sing sampe teko Imam Syafi'i kaya Imam Bukhari, Imam Muslim niku ya gurune kok Imam Syafi'i. Imam Muslim gurune Imam Bukhari, Imam Bukhari gurune Imam Ahmad. Imam Ahmad gurune Imam Syafi'i. Imam Syafi'i gurune Imam Malik, Imam Malik gurune Imam Nafi'. Sampai munggah sampai Rasulullah. Riwayate Abu Hurairah lek jalur niku. Nggih. Wasani asyara utai kang ping 12 iku atumakninatu anteng fi ing dalem julus el julusi tijud pena sesitaine ing dalem antane jujud loro. Wasalisu utawi kang kaping 13 wasalisu asyara utawi kang kaping 13 iku al julusu lungguh al akhiru kang akhir. Eladi tegese perkara yaki bahu kang ngiring-ngiringi ing alladzi apa assalamu salam. Jadi sebenarnya sholat niku pada dasarnya niku 2 rakaat pada dasarnya. Dan ini kaya napa ngisa subuh ngoten niku kan. Tapi kan terus diulang kaya ngisa terus diulang jadi 4 rakaat. Kaya maghrib diulang jadi 3 rakaat. Gerakannya maksudnya kalau maksudnya niki, gerakannya ini kan sama persis dari rakaat awal kedua. Nah, kedua niki yang membedakan ada julusul akhir atau tahiyat
akhir. Lek tahiyat akhir niku jenenge lungguh napa? Mas Reza. Duduk napa namanya? Tahiyat akhir niku duduk napa namanya? Lek tahiyat awal napa? Tahiyat awal iftiros. Lek tahiyat akhir napa? Tawar tawaruk niku langsung ini artinya apa? Wah, tawaruk niku bokonge langsung nemplek nyang niki lho mesteri lho nyang lemah. Nah, nggih. Jenenge tawaruk. Lek iftiros tahiyat awal jenenge kaya niki lungguh di antara dua sujud niku ya iftiros. Pakai lemek. Lemeke yo sikile awake dhewe niki. Lah lek ra dilemeki piye misale anu ngoten niku napa? Iki lho napa sing ngeten iki lho, kalau ora saged langsung ngeten. Nah, janet ngeten niku. Lha pripun? Niku ya mboten napa-napa niku lek sing penting niku wau akoluhu niku wau. Pokoknya meneng sejenak ya niku wau pun diarani bergerak-gerak terus meneng sejenak paling titik lungguh ya niku wau. Pun diarani lungguh. Nah, jadi nek lungguh tahiyat awal namane lungguhe iftiros pakai bantalan utawa pakai artine iftiros niku gawe lemek, gawe napa? Diganjel lah. Lek sing tahiyat akhir niku jenenge waruk ora ke ganjel langsung bokonge nemplek nyang master. Nah niku lek tahiyat akhir nggih. Tahiyat akhir niku masuk rukun salat napa mboten? Masuk toh? Nah, nggih. Selain duduk di antara dua sujud, ya duduk terakhir niki juga masuk rukun salat nggih. Ailadzi ya kibau assalam warobi wasyara utawi kang kaping 14 iku tasyahud fi ing dalem julus ai fil julus itu tegese ing dalem julus lungguh al akhiri kang akhir. Jadi maca at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah niku nggih termasuk rukune salat. Lek mboten maos niku mik meneng mawon. Berarti pripun? Salate mboten sah nggih. Lek ra iso misale. Iya lek ra iso. Iya, Mas. Iso anu Mas. Mas Putra. At-tahi. Apal mboten dereng? Apale teko ngendi? Coba. Lah wayang ngene apal ora tuwe. Eh, niki masuk rukun nggih. At-tahiyatul niku. Ya makane kat napa? Kat alit niku sing prioritas nih biasane hafalan niku niki. Keranten nggih niku. Niki nggih masuk rukun salat menawi mboten diwaos. Nek saged lho niki nggih. Pancen saged. Tapi lek dereng saged ya sinause. Pokoke mengikuti mawon yes niku mawon nderek pomo syukur-syukur lek malah jamaah wis ora ede pomo mboten muni ora piye pokoke melok imame wis salate awake dhewe wis sah. Tapi lek salat dhewe ngene iki. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah. Assalamu alaika
ayuhan nabiyyu wa rahmatullah. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sampai niku tok mawon. Enten sing Mas Tani namung dugi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sing pertama niku nggih pun sah. Meskipun julusul akhir, maksudnya meskipun duduk terakhir. Tapi ulama awake dhewe lem bedane niku antara duduk pertengahan, okay, duduk istirahat kae, tahiyat awal karo tahiyat akhir ini dibentene niku. Nek ulama awake dhewe duduk tahiyat awal sampai namung Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, nek sing akhir ditambahi wa ala ali sayyidina Muhammad niku. Nah, lek saterusé nika Ibrahimiyah nika pripun? Iku nggih. Menawi sampai dintekne niku ya malah tepak. Oleh loro-loro nih selawat yang loro-loro nih yang bapake awake dhewe. Tok yang Kanjeng Nabi, sitok yang Nabi Ibrahim. Barokahe tambah gedene. Rukun salat sing nomor 14 niku at-tasyahud tahiyat nggih. Wa aqallu tasyahudi utawi luwih gede-gede tasyahud iku at-tahiyatu lillah. Salamun alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki. Nek derek kitab niki. Namung sampai niku tok pun sah. Wa akmaluhu utai luwes sampun samane tasyahud iku at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Diterusne wal khamisu as-sholatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sholawat niki wal khamisu utai kang 15 iku as-sholatu donga sholawat ala nabi ing atas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ing dalem julus. Terus sholawate niku sing niku wau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad niku ya melok rukun salat. Mboten namung at-tahiyatul sampai asyhadu alla wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Syarate salat sing nomor 15 niku ya maca sholawat. Nah, berarti lek niku masuk rukun salat lek ra maca sholawat niki berarti salate nggih mboten sah. Ngoten nggih. Jadi bar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah nambahin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lek tasyahud akhir wa ala ali sayyidina Muhammad. Lek tasyahud awal bedane ulama awake dhewe niku ya wis. Sampai Allahumma sholli ala Muhammad tasyahud akhir Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali kama barokta. Nah, iku sampai innaka hamidum majid. Tambahin ya Mbah Haji Marsam mau tambahin iya tambahin doa nih. Allahumma inni a'udzubika min adzabil
qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatid masihid dajjal ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik. Ya. Iku ya sunah ya penting lek awake dhewe kulino ngucapne niku insyaallah benjang awake dhewe ya dislametne COVID-19 dajjal. Artine piye to doa-doa niku artine sangat penting niku. Artine A'udzubika min adzabil qabri. Semoga dijauhkan dari siksa kubur. Min adzabinar, siksa neraka. Min fitnatil mahya, yang dari fitnahnya hidup. Min fitnatil masihid dajjal, dari fitnahe wong kang anyar teko. Dajjal tegese dajjal. Ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik. Ya Allah, mungkin jenengan tetepaken ati kawula netepi agama panjenengan. Penting ini doa niki nek saged dihafalne mungkin saged di napa diwacane niku ya insyaallah niku benjang pas waktu rupeke dina kiamat arepe dina kiamat ngarepne dajjal metu insyaallah nek sering donga niki awake dhewe insyaallah dislametne kok fitnah dajjal. Fitnah dajjal niku sangat lek ceritane cara ceritane guru kula wae pokoke jan manis napa? Kurang manis. Semanis cap mobil. Nggih ta? Apa kuwi? Sari manis, sarine manis. Ya niku. Sampai pahit. Nah, niku. Ana nggih. Lek panggara gelem dibantai. Dirayu saking manis lek ngrayu iso lek sing wong iman-iman sing ora gelem ya niku. Sing slamet COVID-19 dajjal iku ya namung loro. Tak apa, Mas? Ning donya lemah donya sing gak kepinyak niku ya namung loro. Haramain. Haramain niku pundi? Makkah kalian Madinah. Iku mboten kepinyak dajjal. Makane akeh kiai, akeh wong alim-alim pengen sedo teng mriko terus pengen dimakamne teng mriko niku ya niku alasane. Ya mboten niku tok, ya pengen cedhek karo Kanjeng Nabi utamane neh. Sing genehe. Tapi umpama teng mriko enek wong-wong dolim apa ya panggah selamat teng mriko. Nah, nek sing tiang-tiang mboten ya intine mboten Islam lah sing teng mriko intine mboten niku ya dikeluarkan dari situ. Otomatis lah. Apa anu Mas Dimas doa nih mau? Mas Diwan sing hafal lagi. Mangka ya kita kaya hafal. Nggih. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatulillah wal khamisu asyarata kami 15 iku as-shalatu donga sholawat ala nabi kata Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ing dalem julus ai fil julusi ing dalem lungguh al akhiri kang akhir ba'da firogil
ba'da firogi sakwise rampung minat tasyahud sing tahiyat wa qalu sholati utawi luwih gedhi selawat ala nabi yang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku Allahumma sholli ala Muhammad. Nah niki berarti namung niki wa asyara lan aweh weruh apa kalamul musannifi dawe kiai musannif anna sholata setunggune donga sholawat ala ali ngatasi keluargane kanjeng Nabi iku la tajibu ora wajib apa donga sholawat ngala ali wahwa utawi hukum kang bener tegese niku donga sholawat niku iku kadzalika kaya mengkono-mengkono la tajibu balia balik utawi sholawat iku sunatun sunat dados sing wajib awake dhewe ngonekne sholawat niku pas tahiyat akhir niku Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tapi ulama awake dhewe mbiyen kecilikane awake dhewe mesti lek ngulang niku sampai wala ali lek tasawuf akhir nggih. Lek tasawuf awal lek ngulang guru-gurune awake dhewe ya namung Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terus wajibe utawa sing masuk rukun salat nomor 15 niku sholawat pas tahiyat akhir niku. Tuh, tahiyat awal napa mboten masuk rukun salat? Mboten apa masuk Mas? Mas Duan, Mas Reza. Mas Gilang sing urung takoni. Tahiyat awal masuk rukun salat napa mboten? Lek rukun salat berarti wajib. Tahiyat awal niku masuk hayatus sunai salat. Mboten masuk rukun. Makanya kalau senjang wau sebenarnya ya asline cara nek di ae dhewe mikir-mikir ya niku salat niku 2 rakaat niku wau. Tapi terus lek sing 4 rakaat kan ada jeda. Niku istirahat nama jenenge asli itu istirahat niku. Tahiyat awal yo nggih batesi niku wau antara sing 2 rakaat pertama karo 2 rakaat yang kedua. Utawa lek maghrib 2 rakaat yang pertama 1 rakaat yang kedua nggih batesi niku nggih istirahat niku. Pomo ora tasawuf awal ora lungguh tahiyat awal apa ora oleh salate apa sah kira-kira. Salate ya tetep sah, tapi lek awake dhewe ulama awake dhewe krana niku napa tahiyat niku masuk sunah abad niku meh kaya wajib. Mendekati meh kaya wajib tapi tetap sunah no. Mboten wajib tapi meh mendekati. Niku awake dhewe ya disunahne lek ninggal niku disunahne sujud sahwi, sujud lali rang lakoni niku. To donga kunut pas nalika subuh niku lek awake dhewe lali ya awake dhewe disunahne sujud sahwi. Dungane piye? Wacane sujud sahwi. Pomo ora iso subhanallah la yanam wa la yasu ya biasa subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah rabbiyal a'la. Niku malah masyhur sing niku sebenarnya. Sing cara sing masyhur subhanallah la yanam wa la yasu niku kan ya nggih awake dhewe artine kan niku sujud iki lho sujud kulali rang lakoni niku wau. Sujude ping pira lek sujud sahwi niku? Sujud ping pinten? Sujudnya 2 kali sebelum salam. Jadi pas bertahiyat
akhir maca donga sholawat niku rampung tobar innaka hamidum majid atau terus donga niku wau ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik bar niku terus sujud malih niku donga niku pomora donga ya mboten napa-napa ramuni wis pokoke sujud ya sujude ya tetep sah syukur-syukur lek iso niku wau so maca subhana man la yanamu wa la yashu era iso ya biasa subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ya oleh iku sujud lungguh di antara sujud delu ya pokoke nek tumak ninae delu baru ono sujud neh tangi langsung salam ora maca tahiyat neh no. Berarti bertangi ko sujud sing kedua niku langsung salam. Belia sunatun. Ini wau berarti nek maca sholawat nyang keluarga nih wala ali Sayyidina Muhammad niku hukume sunnah lek derek kitab niki. Wasadisu asyara utawi kang kaping 16. 16. Iku atas limatu salam al ula kang awal wajibulan wajib opo iko ngusalami nibakake salam halal kunguti ing dalam tingkah lungguh wa qalu tawil weh kedhi salam iku assalamualaikum lafat assalamualaikum marotan kelawan ambalan wahidan kang sepisan wa akmaluhu tawil weh sampurnane salam wa assalamualaikum warahmatullah marota ini kelawan rong ambalan yaminan halih miring dengan wasimanan lan miring ngiwa sing wajib rukune salat sing nomor 16 niku salam al ula salam sing pertama berarti salam sing madhepnya ndi nganan nggih lek sing madhep ngiri niku pun masuk sunah. Jadi sing rukun salat sing niku sing derek masuk rukun salat salam niku sing salam pertama. Jadi niku bar niku innaka hamidum majid assalamualaikum sunahe niku pas nalika ngucapne assalamualaikum iki ya minggu langsung sret assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh balik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wis salate napa tambah wabarakatuh salate salat jenazah nek salat wajib awake dhewe niku namung dugi assalamualaikum warahmatullah niki akmaluhu niki wae. Maroteni yaminan wasimalan. Wasabiha syara anyatul khuruj. Enten tanglet nih, sering paham? Apa Mas? Kok guyang-guyung panean takok iki. Masih. Mas Dim, Mas Du. Enten sing tanglet nih. Santai mawon. Nyapa to jane awake dhewe kok di perintahne niki ya kon ngerti.
salat kon niku wau ya tandane lek awake dhewe niku bener-bener kawulane ya bener-bener wong Islam. Rukun Islam apa to Mas? Ana piro? Berarti paham rukun ini ku. Yeah. Terus ya ini iki masuke tata kramane awake dhewe, adabe awake dhewe karo nyang pangerane awake dhewe, nglumohi awake dhewe. Napa awake dhewe niki namung nggih intine kawula sing ra iso napa-napa niku. Lumahe niku. Dadi niku ya gerakane salat niku ya sebenarnya ada napa faedah-faedah sing misale kaya ruko niku ya ngencengne otot niki, tes karo iki, karo niki, boyoke niki. Kaya sujud barang niku ya asline niku ngurangi tensi. Nek wong sering sujud niku insyaallah tensine ya panggah sae. Krana napa tensi niku biasane pompa darah niku mboten sampai ngalir ke otak niku. Urung sampai ngalir nyang otak wis ora pecah ya nyumbat niku dadose tensi niku. Lah terus awake dhewe kon sujud niku ya niku. Ben getih awake dhewe iso ngalir nyang otak. Ben merangsang niku wae. Dadi ya faedahe panggah ora mau napa ya ya niku termasuk olahraga. Apa sing sering-sering salat ya niku padha karo wong olahraga niku. Ya olahraga paling kan ya ngene, gluk, ngadeg, ngene ta ya ta. Ora ngono ya tangan ke bawah ngono kae ya padha karo rukuk to asline kan ngoten niku. Ini ku sing olahraga ya salat mawon wis genah niku. Ganjaran ya oleh, sehat ya genah oleh. Ya ndang marai luwe, ya keling-kelingan apa-apane malahan. Ya niku. Gampang kelingan to lek lali jelehne kunci ya salat ae. Iya kono iki. Ya niku. Enggak kelingane kunci. Dan sintang kan niki. Mas Mul. Nah, acange Mas Mul. Eh, boten iki kula tetep tambahi saithik lagi nggih. Ketoke suwirati buka nih. Al-Fatihah. Oleh badan itu maksudnya mana? Iki nerangne awake dhewe serawungan karo koncone awake dhewe nggih. Napa? Meh terakhir nih kantun nasihat umum bar niki. Ayatul mit an-najib anta tata'allamu ma zumalaika fi madrasatin wahidatin. Nek pas niki dhewe wis kaya ngene ngaten niki ngumpul ngaten niki wis awor karo kancane ngaten niki. Piye tata kramane awake dhewe, adabe awake dhewe piye?
tepo silorone awake dhewe, piye tingkahe awake dhewe. Nah, niki lek pas nalika ya ngeten niki. Ngumpul-ngumpul ngeten iki jogrokan-jogrokan apa ngriku. Kama annaka tangisu ma ikhwatika fi baitin wahidin. Yes kaya-kaya lek numpuk-numpuk ngeten iki padha kaya dulure kabeh dine. Gitu. Terus niki tata krama awake dhewe nek lungguh karo sapa ae wis dianggep ae kaya dulure dhewe. Jadine enggak ada pembatas, enggak ada penghalang bahwasanya iku wong liya, iki wong anu, enggak lek wis dalam satu forum ngeten iki wis kabeh dadi dulur. Panidzalika haibahum kama tuhibba ikhwataka. Ya nek ngono ya padha karo awake dhewe misale karo dulure, maksudnya karo dulure niku kok kalau keluargane nggih. Kalau keluargane apik ya niku padha ae karo niku. Nek wis karo kancane karo ya kaya ngeten iki kan kabeh kanca. Kali karo ya sak forum, sak musala, atau warga jamaah atau warga geragalan kabeh kan kenal ya kabeh kanca ya niku. Tata kramane awake dhewe ya padha karo dulure awake dhewe. Terus ya enggak ada bedanya, awake dhewe ora oleh beda-bedakne ya pangga ada batasan tapi awake dhewe ora oleh beda-bedakne niku wau. Ahabbahum kama tuhibba ikhwataka. Iki demene awake dhewe maksude srawunge awake dhewe ya kaya srawunge awake dhewe nyang dulure awake dhewe karo kancane. Oh misale karo dulure pisu-pisuan karo kancane malah nemen ora kira-kira. Enggak toh. Nah, niku. Dile kulinane karo dulure napa sae ya niki karo kancane ya kudu sae. Wah tarim man huwa akbarun minka. Nggih. Wah tarim man huwa akbarun minka warham man huwa asgharun minka. Terus iki. Ya awake dhewe lek nglumpuk-nglumpuk ngoten niki misale si enek sing tuwa ya awake dhewe kudu hormati sing tuwa misale kaya Pak Din, Pak Darmaji kan luwih tuwa kok awake dhewe niku ya awake dhewe kewajiban menghormati. Karo nek man huwa asgharun minka utawa nek cah cilik. Nah, sapa Mas Dimas. Paling cilik dhewe sapa niki umure? Lah niku ya kewajiban awake dhewe ya panggah ngemong ya niku. Nggih. Dadi ora jeyarne ae mboten. Sing tuwek ya dihormati, sing enom ya diemong. Kan porsi ini kan benten-benten yo ora disamakan mesti antara ya sing tuwek ya kita lek cara hormati ya tetap mesti kita menghormati HE wong tuwek karo HE bocah kan tetap niku. Kan ada napa nek wong tuwek dihormati lek cah cilik ya di mong niku wau. Watu sangit mangazumala ika waktat darsi. Dhewe ya bantu napa sing lek misale kancane niku kesulitan, misale pomo ngeten iki apa ora tek paham to aku, piye kok ora tek paham, piye to apa to sing diterangne, apa to sing jane mau pembahasan apa to niku pomo taklok yang awake dhewe, maksud taklok ya nyang kancane. Ya awake dhewe sak isane ya nerangne niku Pak. Maksude nggae penjelasan niku Pak. Piye gen amprih gambelange. Nah, lek misale aku yo ora paham ngono.
Iya bareng-bareng takok ae lek ora paham. Jadi ya nek dalam satu forum ngeten iki dalam satu mudaris maksudnya ya pas pembelajaran utawa pas napa mawon pas dalam iki AED niku enggak ya mboten oleh mesti bedak-bedakne wow. Tapi kita ya tetap menghai masing-masing maksudnya antara niku wow. Waktu sangit mengazu malaika waktu tersi ngalas timbangi kalamil ustad. Wala hifdid nizam. Nah, yo ngrekso omongane awake dhewe karo koncone karo wah wis kanca akrab ya oh lek nyeluk ngono. Eng barang ngono. Iya. Su barang ngono lho iya. Nah niku mboten pareng. Ya, apa eng Mas? Nggih, niku. Era ngono ya pincuk ngono. Nah, wis kadung bener ora nesu, bener ora piye-piye kulinano tapi ya iso awake dhewe njaga niku nggih. Hifdzin nizam wal'ab mahum waqtal istirahat fis sahah. Ya niku wae. Ya nek waktune istirahat, waktune iku ya awake dhewe niku ya wis santai mawon niku wae. Nggih. Nggih. Jadi kabeh niku wau ya dihormati niku wau. Enek porsine masing-masing menghormati supaya awake dhewe intine ya niku wau wis pomo kancane wis padha karo dulure dianggep dulure. Ora oleh disatru ya ora oleh niku wau, ora oleh pomo nyeluk, pomo wis rawung ya panggah kudu kon apik, panggah kudu kon duwe tata krama. Panggah kudu kon awake dhewe panggah kudu kon ngapiki. Balike ya panggah nyang awake dhewe lek awake dhewe gelem ngapiki, gelem ya nyerawungi sing kanthi apik sapa mawon, luwih dulure, kancane utawa wong sapa mawon ya insyaallah balike nyang awake dhewe, nyang keluargane, nyang anak putune awake dhewe. Umpama awake dhewe ra iso dereng saged balike nyang awake dhewe, iso insyaallah balike nyang putune. Semono uga ya kewalikane. Balikane lek awake dhewe ya gampang-gampang niku wau, gampang ya wis pokoke nglarakne kancane, gampang nglarakne niku wau, gampang-gampang niku wau. Ya balike tetep nyang awake dhewe. Pomo mboten terjadi nyang awake dhewe, iso uga sing nanggung anake dhewe. Karena ya niku awake dhewe kon selalu nek saged tapi ya jenenge menungso ya awake dhewe lah wis wong ngene kaya ngene iki lah maksudnya ya biasanya ngeten iki lah lek kon selalu tersenyum kon selalu awake dhewe sumeh kon selalu ya 99,9 ya mesti ra iso. Berarti kada sak persen meneh. Nggih, nah seenten niku kan wis lumayan ngoten kan. Karena niki nek misale saged-sagede ya awake dhewe ya niku wau. Iso padha ngreksa, iso ya padha njaga kabeh. Ya awake dhewe nyang keluargane, nyang kancane, nyang tanggane ya niku.
nek awake dhewe iso njaga niku wau ya insyaallah awake dhewe ya dijaga. Tapi ya kewaliane lek awake dhewe ora iso njaga niku wau ya awake dhewe ya ora dijaga. Lah misale pomo duwe napa mawon awake dhewe sering ngwehi. Ya insyaallah kembaline ya panggah awake dhewe panggah diwehi. Mbuh sing ngwehi sapa? Pomo sing misale ada yang ngwehi tanggane, mau tanggane ra ngwehi ya mbuh sing ngwehi sapa insyaallah panggah enek sing ngwehi. Nah niku. Semono uga ya kebalikane niku wau. Jadi semua niku ya ada napa lek ngomongne karma mboten karma kodok kodar niki. Karma is kaya lek wong awake dhewe sing ngomong lek bahasane lek wong ngaji ya kodok kodar nggih. Bagus karo elek niku. Pilihan niku kanton milih niku lek awake dhewe milih sing endi. Tapi ya lumrah ya awake dhewe wis kaya ngeten iki ya lek maklum lah. Apa ya sithik-sithik ya apik, sithik-sithik ya elek, sithik-sithik ya tengah-tengah ngono ya wis lumrah mawon. Ya wong umum wis. Wis umume ngoten mawon lek umume ning kene piye wae poli, poli. Iya ta. Wae ndo kacang ya, Bul. Ndo kacang. Oke, niku mawon. Ngikuti alur niku mawon ya insyaallah ya selamat. Nggih. Al-Fatihah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an qalban munawwaran wa 'amalan mutaqabbalan wa tawbatan nasuha wa waladan shalihan wa rizqan wasi'an. Ya arhamar rahimin barakatuh sirril Fatihah. Iki acaranya napa sedekah niki? Oh nggih. Nggih, amin. Alhamdulillah niki wau enten sedekahan saking keluarga Ibu Pujiah. Monggo sareng-sareng kita dongaaken mugi napa sing diniatne napa sing dihajatne kalian Allah dipun tampi dipun kabulaken ngoten nggih. Nggih. Niate niku wau sanjange metri Pak Mujito. Sayange Mbak Pujiah. Wah. Pak Bojo nggih. Kalih Mas Jainul, mantune Mbak Pujiah. Niki tiange. Nah. Oh, pul aja muni banter-banter to pane kok mantune ndi. Kok perasaan Mbak Pujiah karo Pak Tok. Nah, niku. Nggih. Monggo sarang-sarang kita doakan mugi Pak Mujito kalih Jainul dipun paringi kesehatan, kesarasan dhahiran wa batinan, dipun paringi sukses dunia, sukses akhirat, nggih, dipun paringi rezeki ingkang halal, ingkang jembar, ingkang barokah, putra wayah ingkang saleh lan salehah lan benjang kula saha panjenengan sedaya ugi Pak Mujito benjang lek wis wayahe nggih. Dipun paringi husnal khotimah ngoten Al-Fatihah. Ya kira. La hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi azwajihi wa alihi wa dzurriyyatihi. Syaurillah lahum Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Nabiyina Adam wa ummina Hawa kafatil anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa khulafa'ir rasyidin wa sahabati wa tabi'in. Wa tabi'in lahum bi ihsan ila
حضرة ملائكة جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وحملة العرش وعلى الملائكة المقربين ثم إلى جميع أولياء الله تعالى مشرق الأرض إلى مغاربها برها بحرها سن شيخ عبد القادر الجنين محمد باودين وسن أشهد عبد القاسم الجنين عبد الحميد محمد العزيز مؤلف هذا الكتاب مصنف هذا الكتاب الذي تعلمنا وعلمناه شاشو بكر الذي فتح جزيرة جاوة أولاد المسلمين بولي سوى جميع أولاد في جوان منطقة جميع مشايخنا أستاذنا غفر الله نسأل الله من بركاتهم شاء الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين Sanhosoh ila ruhi wa jasadi Bapak Mujid ila ruhi wa jasadi Jainul Salim huma ya Allah min afadi dunya wa adab Wasinati mawbariyatihima min waswasil alladhi wasin Urzukuma ya Allah rizqan halal dan kathiran Barakati hadi sodaqah Barakati kiraatina Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Nyuwun kelas penggalih panjenengan sedaya ngamalaken dina anzalna ping 3 alam nasrah ping 3 Idza jaa ping 1 ikhlas walak binas kalian ayat kursi fadilain niko pun kula terangni niko kapan apa insyaallah kula terangaken yen kasih pengajian panjenengan sedaya nggih monggo-monggo kita sarang-sarang kalih ndongaaken kula ingkang bersangkutan kula Bismillahirrahmanirrahim Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr Lailatul qadri khairum min alfi syahr تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الفاتحة بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفاء الأبصار ووقت الألواء وغذائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا مشايخنا وجميع المسلمين والمؤمنين والمؤمنات ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين تقبل وأوثق ما قرأناه من قراءتنا من أول سورة القدر إلى آخرها ببركة هذه الصدقة ببركة من حضر في هذا المجلس الله لا حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وأولاده وذريته أجمعين والخلفاء الراشدين إلى مشايخنا ومرشدنا خاصة إلى روحي وجسد Bapak Mujito ila ruhi Pak Zainul ya Allah salimhuma urzuqhuma ya Allah rizqan halalan thayyiban katsiran janganhuma ya Allah min jumlatis sholihin min jumlatil mu'minin min jumlatil mu'min min jumlatis salimin min jumlatin najin min afadid dunya wa adzabil akhirah Qabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wahdina fiqna ila siratal mustaqim siratal anbiya wal mursalin rabbana hasil maqasidana wa maqasida babujah yasir umurana wa umuratini wa dunya wal akhirah wa la tu'asir alaina wa iya innaka ala kulli syai'in qadir atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar sayyidil mursalin subhana rabbika rabbil alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Saya ngulo kada lepat nyuwun pangapunten. Billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabi Muhammad.